Perang campuh samya medali ler tatit wileting kodo ladalah barisan arga kloso ora kena dientengke prajurit saka negara Tunjung Langkaban bubar maut barisan saka negara Tunjung Langkaban kereken genderamu bongkok ana gegamanmu. Aku Prabu Lingga Garda kang bakal magut ana Rananggana. Wis. Saben-saben kula maju kok mesti jenengan pambengi. Wados wingi bengi arep maju ya jenengan pambengi. Eman tenagamu, ngono. Cara-carane ana ide sing luwih cemerlang. Kados pundi? Yen kowe nyerang kene ora bakal bisa, mergo kene diayomi karo anak-anak Pandhawa. Kamangka Pandhawa iki kekuwatane ning anak-anake karo loro Werkudara. Tegese negara Ngamarta kumplang mergo kelangan anak-anake kalau kelangan Werkudara sing masang grah ana ing Arga Kilasa. Timbang kowe mateni Werkudara mbubarke pertawan Arga Kilasa. Sumujuk ana negara Ngamarta. Biyuki Bathang Sayuta negara Ngamarta. Sedhika Pademan. Kelap-kelap katon lirik incang risang maweh gandrung sabarang katulu uger moyak mayik saking tias bali wuruk lumaris agandrung kon ku arep puruhita ana ing pertapan saka lima ngene Pandhita Begawan Durna karya ana ing ngarep mripat. Werkudara mesanggrah ana ing kene pranakan Pandhawa padha mesanggrah ning Arga Klasa. Ngamarta kumplang tak bedhae. Ana kidung rumaksa ing
rasa sedina kaya setahun Sakarene kaya ketika Rita wengi kan bisa turu Aku tansah miring siramu Layanganmu Katok inika Jatuhane Rasa kangenmu Kangen, kangen, kangen Kangen, kangen, kangen Kangen, kangen, kangen Aku kangen siang Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ketemu ning season gara-gara patet nyongo Mas Gareng. Iya Le, heeh. Dek Bagong, yes Mas e. Heeh. Wah, luar biasa bombong kaworan bungah tenan. Awake dhewe seneng banget mergo iso sowan maneh. Sawetara suwi sawetara wanci. Ora sowan ning di tahun ini awake dhewe bisa kumpul maneh kangenan karo para warga masyarakat kang mapan ana ing desa Majaseta. Oh ngono. Heeh. Wah, seneng banget Mas. Heeh. Luar biasa gotong royonge para warga masyarakat sengkut gumregut kekompakan. Kaya sing diaturke Mbak Probo mau sore. Bersatu kita padu, bercerai kita runtuh. Jenenge sapuduk nek siji, kanggo ngresiki regetan ke ora iso. Ning nek sapune akeh ya to, duke akeh ditaleni iso kanggo mbingkas karya, ngresiki rereget, ngresiki laran. Oh ngono, heeh. Coba bayangno kae, contone. Yen pengen mbuktekke gaman sing paling ampuh kuwi gaman persatuan dan kesatuan. Buktine piye Le? Ngene. Para pahlawanku samaning bangsa rikala berjuang merebut kemerdekaan nalika mungsuh karo bangsa Walanda biyen, ha? Walandane nggawa bedil ning pejuang Indonesia mung nggawa pring dilincipi. Nanging iso ngrebut kemerdekaan iki ora merga gamane, ora merga jumlahe sing luwih akeh. Nanging mergo semangate gelem bersatu. Oh ngono Le. Heeh.
Wah, iki uga pesan khusus ya. Heeh. Kanggo sing nyedak-nyedaki tahun politik kaya ngene iki. Heeh. Iki jaman gendro. Yen beda pilihan ora gelem sapa aruh karo tangga. Heeh. Beda pilihan mung mergo beda pilihane ora gelem sapa aruh karo dulur. Iya. Mula kuwi ora kena. Heeh. Bedane ngagama aja nganti gendro, bedane panemu aja nganti padu. Beda pilihan aja nganti gontok-gontokan. Oh ngono. Heeh. Ngaturke panuwun Le. Heeh. Ngaturke panuwun kang tanpa upama marang pepundhene awake dhewe Mbah Jarwo, Pak Lurah. Heeh, Pak Lurah isih timur. Cek timur. Bisa katimbalan rene. Heeh. Uga ngaturke panuwun kangge panitia lan sedaya para warga masyarakat yang mapan wonten ing Majaseta. Ingkang sampun pitados dumateng kula sak kanca Astabrata Group. Plat AG, heeh. Nganjuk AG, heeh. Astabrata Group. Lah iya. Bersih desa sing dadi acarane kurang afdol nek orang ngumandangke lancaran bersih desa. Lah. Mas Hira karepen ngumandangke suarane ya Mas Heru. Heeh. Alon-alon, heeh. Karo ben leren. Sapa ge suarane sapa ning bawah itu. Oh, tak kira keramat terus. Gandu pe. Kok iso gandu? Gak tak kira Paris rene. Bawah itu. Monggo Mas Her. Apa niku dadi kewajiban baku ayo bersih desa murih adoh sukar sakit Murih adoh sukar sakit agar terjauh dari mara bahaya. Yuk. Glia Anglia tu mandang karya Sekali lagi Mas Aryo.
Apa niku dadi kewajiban aku. Ayo bersih desa mure adoh super sakit dia anglia Lancaran bersih desa wis katur Dik Petro. Heeh. Muga-muga kanthi lancaran bersih desa, muga-muga desa Majaseta pinaringan ayem tentrem. Ayem panggonane kang sarta tentrem masyarakate. Allahumma amin. Luar biasa. Wah sing mirsani ibu-ibu tak sawang kok pinggir ya isih kepareng lenggah. Nirakati desane kali ngono. Wah, ngene iki wit sore mau sing kepareng rawuh ora mung ngomongake sing yuswa sepuh nanging bocah cilik-cilik sak ngisor ku ya akeh sing memeriahkan. Ya no ngestreni desane duwe gawe. Lah ya ngono kuwi sok besok dewasane ngono kuwi calon-calon penanggap ngono. Penanggap kabudayan. Nek penerus seniman, generasi seniman, tak kira ora bakal entek. Mesti tukul terus. Nek penanggap iki ya iki persing perlu dipikir iki ya. Dianekne sekolahe ngono ya ora enek ya, Tru. Sekolah khusus penanggap wayang ora ono. Ha iya ora ono. Iya. Luar biasa. Iki sapa meneh sing diaturi? Mbak Praba ngono. Mumpung disewan kirene, dirawuh kirene. Lah iya. Ditanjake. Lah iya. Wah, luar biasa. Wilujeng enjing Mbak Praba rini. Enjing Mas Dalang. Wah, jan. Masih semangat. Ya, biar hebat. Iya, Diong. Mbak Praba. Nggih. Saiki diusum kemajuan zaman. Pripun? Setiap pagelaran di live streaming jenengan mesti Kak channel YouTube pun anu to. Alhamdulillah saya punya 2 channel YouTube. Wah, lah iki. Nggih. Siapa dengan siapa? Nama Probo channelnya. Channel dan Probi Official. Oh. Probi Official menika karya-karya saya. Kok Robi Kang Garwo to? Probo maksudnya. Oh. Tak kira Robi. Probi nggih. Ingkang Probo Channel vlog-vlog. Oh, vlog Nggih. sama karya. Ya, vlog sama karya. Alhamdulillah. Karya-karya lagungan to, Mbak nggih. Nggih. Oh, nggih. Kon niku belajar Mas yo elek-elekan ning nulis-nulis ngoten lho Mas Dalang. Nggih, ngono nek jenengan kon kula akui senior ngoten to. Lah mboten sami mawon. Kita itu di sini sama-sama belajar nggih to. Nggih. Beda karakter, beda keyakinan mboten masalah. Sing penting Bhinneka Tunggal Ika lak ngoten Mas Nggih. Dalang. Vektor niku nggih gadah karya niku Vektor niku. Karyane napa Mas Lah. Victor niku? Itu apa? Beranak dalam kubur apa pokoknya judulnya? Nggih. Ngaturke ketemu napa? ning nyeneng nih. Niki ngaturke. mumpung teng pelok barang nggih. Nggih. Mumpun pindah. Mboten napa-napa Oh, ten pelok mboten barang napa-napa. nggih. Kula paringi dandang gula Malangan. Oh, wo nggih. Dibawani teng niki nggih, dandang Nggih, kula, nggih, mau cepat Malangan. Mangga. Lenggah mawon nggih Mas Dalang. Nggih, mboten napa-napa. Nggih. Yuk. Mbok rondo yen sira kepengin laki jejamu cengkeh kapulaga
dalang suarane genah. Bapak dalang cik dong hebat. Nggih, cek dongan. Wis gondo kusuma di pelungan ngono kae wah. Ya, Mbak. Odo-odo menika nggih suluke Jawa Timuran. Sing aneh anune barang lho pocapan gupuk won kole. Kepuk bokonge jaran keliru kontole jaran. Niku memang nek estu ngoten Mas Nggih, Dalang, ngoten, wonten naskahe ngaten. nggih, naskahe ngoten. Cara dalang Jawa Timuran rumiyin sakniki kan sastranya sudah bisa di Nggih. anu nggih dirubah. Dirubah. Mboten kok napa niku saru napa mboten. Boten. Lah terus jenenge nggih niku. Lah nggih. Mosok kaya ngono dijenenge Victor kan mboten mantes. Lah mboten pantes. Nggih. Keciliken. Lanjut. Sak miten Mbah. Wong. Udekan campur bawur campur ana cabe kuncik brambang kelawan lempuyan ojo lali jeruk au Jeruk au. udeen madhep mengetan Nah, eruke diudek. jeruke Mas Nggih, lah nggih jeruke diudek. hembok rondo karene gawenen pilis hembok rondo cendang kromo au Niki intine bawa niki nyeritakne napa to, Mbak niki? jamu Oh. ngaten lho niki dipun napa niku ketinggalit dipundhut saking serat napa ngaten Oh. karena Malang niku mocopatnya kan sedikit napa niku mengandung cerita ngoten lho Mas Dalang. Wau teng baris terakhir bintang kromo nggih. Nggih. Cek bintang kromo. Nah, niku jamune cara Mbok Rondo ngandani niku wau ramuan-ramuan wonten brambang, wonten lempuyang gitu. Nggih. Terus dicampur jeruk. Hmm. Lah karene niku digawe pilis. Hmm. Ngaten kan bercerita gitu. Nggih. Wah, Mengki lek napa niku kula WA. Wah, Lek kirang anu. perawan-perawan kasep niku ken ngombe niki nggih. Lempuyang jeruk au ngono kuwi. Jamu intine jejamuan ngoten Mas. Bintang Dalang. kromo nggih. Didawahne napa Mbak Niki niki? gampang-gampangan mawon kelinci ucul. Wah. Ya. Nggih. Maka kelinci ucul Mbak Probo. Dados. Ngubengi kutha sak teruse nyang desa-desa merga aku anggoleki
Ya. Yuk sekali lagi. Matur sembah nuwun ingkang sampun dan ingkang tesih nenggani tesih wungon ngancani Astabrata. Oke. Yuk. Lanjut. Dintekke, Mbak. Terima kasih Mbak Probo. Sami-sami Mas Dalan. Kelinci ucul. Wah, katur para warga masyarakat wonten ing Mojoseta khususnya Gundang. Wah. Awake dhewe ya arep sowan Gundang meneh. Heeh. Tanggal pira le? Nek ora kleru tanggal 7. Ning ndi? Pasar Gundang. Pasar Gundang, markase sing eneng. Ha iya. Engko ya panggah dodol ya minggu.
Lah iya no malah ning pinggir panggung nyepake kanca-kanca iku. Luar biasa. Tanggal 7 Pasar Gundang le. Heeh. Monggo ingkang ludang napa para-para info bakul kula nginfoaken lumantar live streaming. Monggo mengais rejeki sesarengan. Ah iya. Ya. Yo aku kepengin Mbak Enggar. Mbak Enggar jumeneng, Mbak. Lon-lonan esuk-esukan. Bu guru iki. Injih, wilujeng enjing Mas Dalang. Wilujeng enjing Bu Enggar. Bu Enggar. Ampun ngoten. Ampun ngoten lah statusé jenengan ngoten kok. Injih. Nek ning jaba diceluk Bu kok aneh. Aneh. Nek ning sekolah diceluk Mbak kok aneh. Janoke. Oh, kok kurang teriman wae. Heeh. Nek kakak tingkat jenengan berarti. Injih, nggih, injih. Mbak Proborini menika kakak tingkat kula. Heeh. Kakak tua. Nggih, terus pundi niki? Monggo sing gamelan sik. Oh, Sing gamelan sik. gamelan. Napa monggo? Oh. Nggih, Mas. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Jenengan ndonga napa, Mbak Probo? Sekedap kula suweneng lek nderek Astabrata. Napa lho? Kan nem-nem. Nggih. Napa melelek nembang niku menghayati sangat lho, Mas. Oh. Kali lagune. Ya ampun sing penting Ndonga napa? diparingi sehat lancar kagem jenengan sak rombongan. Amin. Diparingi panjang yuswa. Amin. Tanggapane lancar. Amin. Semangat berkarya. Amin. Terus Kagem, ndonga napa? Nggih, Kagem masyarakat masyarakat Mojoseto. Seto. Nggih. Tansah pinaringan bagas kuarasan ugi. Amin. Selamat sing nontok, selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap. Amin. Mantuk mboten wonten pikiran napa-napa, sing duwe utang ndang disaur ndang lunas. Tak kira sing duwe utang sing utang lali. Waduh, dari ku bacokan Mas Dalang. Sing leres ngoten pangapunten ingkang kathah menawi wonten kata-kata kula ingkang sengaja mboten sengaja. Nggih. Arep metu ditaleni bila ada waktu kita bertemu kembali. Nggih, niku harus Mas Dalang. Nggih. Terima kasih nggih Pak Matur Probo. nuwun, Nggih. Mas Dalang. Kula tak nutukne lakon rumiyin. Angin amitit milir
Badranaya. Wonten dawuh menapa, Gus? Ndara kula Raden Janaka. Pandhawa bebasan ndok sak petarangan mati siji mati kabeh. Mukti siji kabeh ya melu ngrasake kamukten. Kamangka ing ripaleng
sampurnaning urip. Ya jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara Kakang. Kados pundi? Kamangka sampun kudratipun menawi sangkan paraning dumadi punika boten kenging winedaring kathah lan ingkang saged medharaken inggih namung para Jawata. Lah inggih niku sebabe. Kenging menapa kok kayangan ngantos geger menawi mekaten. Langkung rumiyin Begawan Bima Suci badhe kula teter kawaskitanipun. Kanthi srana menapa paduka Adi Guru neter kawaskitanipun Begawan Bima Suci kula aturi mirsani Kakang menapa ingkang katon. Lah kok tek elek men ngaten. Nggih kanthi cara mekaten Kakang. Kanthi cara mekaten kula saged neter kawaskitanipun Bima Suci pancen wenang tenan apa ora medharke kawruh kasampurnaning urip. Kula bakal tumurun wonten narca padha cobi kaya ngapa to kawaskitane Begawan Bima Suci. Oh nggih. Duga-duga kira ngati-ngati ampun ngantos keri Adi Guru. Nggih. Kula medhun lewat lepen sing bening banyune. Supados selamat wilujeng anggen kula dumugi wonten ing Kayangan Suralaya Kakang. Kumaling siji cengkoleng takone urung Indriya mangungkung kanduhan rimang ing amit-amit pasang kalimantabe kula ingkang rawuh iki ana pandhita anyar katon ngaku jenengmu sapa kula kleyang kabur kanginan kemul mendung Sang Wiku dipun temakaken nami kula pun Begawan Cekok Taruna. Cekok Taruna nggih. Cekok Taruna iki tegese piye? Cekok niku jamu, Taruna niku nom. Jamu kula nggih cah nom-nom niku. Omahmu ngendi? Mboten gadah. Omah kok ora duwe kula dol nggih ngopeni gendaan kula. Wis tuwek barang kaya gendaan. Lanjur bojomu ning ndi? Bojo kula pun mati. Bojomu matine kenang apa? Cemplung sumur. Kula cemplung sumur bingung leh kula nulungi kula uruk pisan. Tega nemen. Anakmu mboten gadah, omahmu mboten gadah, domongi bojo mboten gadah, omah ora duwe. Kayangan ke omahe sapa? Edan.
bojane Bathara Guru. Bathara Guru. Wong siwah bojo bojane bojo Darma. Darmane Darma Rahayu Hastuta Hastuti. Ya jagat dewa Bathara jagat pangestu ngkara isa mbageke cara dewa. Ya sang mustikaning jagat hong nirdahna pinara sabda sabdane Jawata iwana sabdaku Rahayu Hastuta Hastuti. Ana parigawe apa dene sira Bathara Guru kraya-raya prapta ana pertapanku kene. Ya sang mustikaning ngrat sepisan prapta ulun mapan ana kene paring nugraha tumrap sira ya kuwi nugrahane Werkudara angka loro apa wae sing kita penginake mesti bakale kasembadan apa kita kepengin ngratoni sagunging dumadi apa kita kepengin dadi ratuning dewa lan menehe upama kita kepengin ngratoni jagat sak isine ulun ora bakal awel. Para dewa bakal masrahake marang jeneng kita Werkudara. Bathara Guru kawruhanana. Ning kene ora ana Werkudara, anane Bima Suci. Lan kanugrahan kang ndak tampa dudu saka Jawata krana Jawata lan Bima Suci kuwi padha. Sabab apa sabab kabeh wis mangreh panguwasa tumrap tanggung jawabe dhewe-dhewe. Yen dewa kuwi duwe kuwasa amiluta marang titah, dewa kuwi yen nyiksa tanpa upama ning yen mulyake ya tanpa pepindhan. Nanging yen tumrapi Bima Suci kabeh mau wis ngemohi. Sabab kabeh wis kawengku dening Bima Suci. Bima Suci, apa kita kepingin ngelenggahi apa sing dilenggahi kelawan para dewa kareben ngerti kasekten kang disarirani dening para Jawata. Babar pisan ora. Bima Suci ora bakal ngesuk marang kelungguhane sapa wae. Kabeh kelungguhan wis dipontho-pontho karo sing gawe jagat. Yen pancen wis mangerti yen kelungguhan mono pinantha-pantha kenang apa kok jeneng kita ngesuk marang kelungguhaning Bathara Guru ya kelungguhan ulun. Mara gage tuduhna. Tuduhna ning ngendi nggonku ngesuk-ngesuk marang kelungguhanmu Manikmaya sumurupa. Nalikane ulun tetinju marang Madyapada ya mapan ana arga kelasa iki kang dadi papan palungguhan ulun. Bathara Guru, aku arep takon apa? Pilahing alam kuwi ana pira lan apa wae? Pilahing alam sepisan ya kuwi alam Suralaya, ya kuwi papaning para Jawata. Kaping pindho alam Suradewi ya kuwi papaning para Gandharwa. Katelune alam Kafiruna kuwi papane sukma kang keblasuk lakone sabab kurang temen panembahe. Kaping papat ya kuwi alam Suranggangkara ya kuwi alame jalma manungsa. Aku takon maneh, Bima Suci kuwi dewa apa manungsa? Jeneng kita iku manungsa. Banjur arga kilasa kene iki klebu alam Suralaya apa alam Suranggangkara? Alam Suranggangkara Bima Suci, apa ya wis ora sak trepe yen aku mapan ana kene. Malah yen panjenenganmu mapan ana arga kilasa tak kira ora sak mesine. Merga kene dudu papan kelungguhanmu. Yen kaya mangkene, apa ora jeneng dewane sing serakah dakah-dakah? Ya jagat, ya dewa, ya Bathara Bima Suci. Apa kowe ora eling wong tuamu kang panandhange tekan seprene maksih ana sajroning kawah candra dimuga Bima Suci? Ora susah gepok singgol karo Sudarmaku, kabeh titah wis ginaris lan padha ngunduh kuruping pakartine dhewe-dhewe. Ning kosok baline wis dadi kewajibaning anak kang saleh kang kudu ndongake marang wong tuane supaya diapura tumrap kabeh kaluputane. Bathara Guru, pranyata kuwi dewa sing wis kelangan kawaskitan ketitik ora nyumurupi sapa sejatining begawan Bima Suci. Duh, Sang Nawaruci. Larata saking Gotha Sakura kula yen atana mutusa sang Sri ing ngaturaken sedaya kaluputan awit kiranging pramana anggen kula ningali dumateng andika Sang Guru sejati awit paduka samangke kasarira dening Kang titah pun Bratasena syukur dagi sewu yen sira wis sumurup marang sapa sing sira adepi dina iki. Ana ing sasana Danawarih papane Bawarasa iki ingsun ngagungake pangapura marang kaluputan kita.
Kanthi lelakon iki kita kudu sumurup yen to dhewe iku ya padha kelawan manungsa. Mula aja sok kumingsun lan kumawasa rumangsa bisa nanging bisa rumangsa Manikmaya. Ngestakaken dawuh sepisan melih hamba ngaturaken lumunturing samudra pangaksami Sang Gurzati. Ya bakal antuk pangapura nanging aku duwe panjaluk punapa payu nyuwunanipun Sang Gurzati. Bapakku Pandulan Ibuku Madrim entasna saka enduting neraka jahanam. Enggal unggahana swarga tundha sanga. Yen wis nuruti panyuwunku bakal antuk pangapura. Lho niki dateng sendika. Resnane lagi dijupuk karo Kresna. Nata Ndarawati, adiku Yayi Werkudara. Si adi kang Uspana babakan kawruh kasampurnan pun Kakang Ndarawati besok tulungana lamun to bakal sowan aning Gusti kang akarya jagat yodi. Tudono dalan sampurnaning patiku ya Yayi, besok yen wis titi mangsane. Yo. Patimu besok ana ing lelakon bebarengan kelawan patine bangsa Yadawa kelawan bangsa Resni. Laruta saking Gotha Sakura kula yen ataname utusa Sang Sri ing Panemban Bima Suci. Wah, ya ini dayoh tek akeh ram. Dayoh semono kaya ora ana sing nyalang. Janaka iki nuninggih kacarita Pandhawa menika wonten gangsal panemban. Nanging sakmenika Pandhawa namung sekawan cacahipun awit Kakang Mas kula Werkudara sakmenika singlar saking jiwaning kasatriyan. Kakang kula Werkudara sakmenika adeg brahmana wonten ing pertapan Arga Kelasa Panemban. Kula nyuwun katerangan kados pundi supados keng raka kula Kakang Mas Bima Sena kundur hanetepi jejibahan kasatriyanipun Panemban. Dina iki Kakangmu rampung anggone ngayahi jejibahaning kabrahmanan. Wis bisa ngentas panandhangi Pandhu lan Madrim Sudarmamu. Wiwit dina iki Kakangmu Werkudara bakal bali dadi satranja dipati bebetenging Praja Ngamarta geger Jawi. Mlayu-mlayu gawe kaget ana apa? Ndara Werkudara Ndara Janaka kula aturi kundur wonten Ngamarta. Ngamarta geger wonten ratu ngamuk punggung Suratamtaha.
ngakunipun Prabu Lingga Garda saking Tunjung Langkapan tak rantasane dhewe. Di dhuwur Werkudara Werkudere sapa iki Lingga Garda saka Tunjung Langkaban ora nganti jumedheling srengenge rentei ndase pendho cangkeme oh oh ah Guguripun Prabu Lingga Garda tegesipun mratandhani lakon Bima Suci sampun tuntas. Tas. Iya Kakang Semar aku melu nyekseni. Slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton tanggapan, slamet sing ditanggapke wayang. Menawi sedhalon atas anggen kula paring lelipur wonten klenta-klentone ngatur saha tumindak kula nyuwun lumuntur ing samudra pangaksami mugi-mugi desa Majaseta pinaringan ayem tentrem dadi desa sing baldatun thayyibatun warapun ghafur Allahumma iya Kakang Semar aku nderek memuji inggih tutupe ngatur wabillahi taufik walhidayah wa inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.